Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang pemirsa. Jumpa lagi bersama Mak Jum Channel. Siang hari ini lah aktivitasnya loh. Ini pemirsa persiapan mantune Mak Jum Channel iki wis ready iki terape. Nah, ready. Patang bengi jere Mas. Bos. Oh, ra rewel ya Mas. Bos. Pertama Derana. Buak tenani bingung. Ayo. Ketoprak gurih dewi. Iya pemirsa. Wah, lokasinya ini ratan. Tuh. Ini lokasinya ratan gitu pemirsa. Ini ratan biar gini tan mulon. Dumase kayak apa ya dumase? Lha dumase. Dumase iki lho iki dumase. Dumase iki dumase dipacaki. Wah. Jian ngeri pokoke. Wes ngeri dipacaki. Tambah, Bah. Ini pemirsa, jangan tenang. Jadi niki engko tanggal 6 kan, tanggal 6 hari raya, sholat hari raya Idul Adha. Terus ini dipasang dhisik mumpung hari raya. Kan jame toto to. Dekore Mas Didik wedding gitu loh. Pemirsa. Dekore Mas Didik wedding gitu. Jadi ini lokasi ini ratan gitu pemirsa. Lokasi ini di jalan. Mak Jum Channel ku ora duwe latar. Toto guys, wes ya. Ki jane notone tanggal 5 berhubung ki jirine bareng-bareng. Jadi kene didhisikno nggone Mak Jum ki didhisikno terus kok ganti sitoke neh. Ki anjere notone tanggal 5. Ini nanggal tanggal 5. Sini Mbak Siti. Notone tanggal 5. Tanggal 5 pasang, tanggal 6 sholat. Carane wis ditata maning-maning. Lah iki ning mburi. Ning mburi ya enek wong goreng-goreng. Dadi anu pemirsa. Iki pokoke mletre jan mletre tenan iki. Wis iki kanca-kanca le. Tarat iki goreng-goreng tarat. Salah-salahane Pak D. Lah wis ditembung Pak D sih, Mbok. Pak D sih ya kanggo make. Iki lho sing iki wakil ketua. Keringet gue biasa lho. Wakil ketua. Kepala suku. Wakil panitia. Yes, aja neh lah kae. Carek goreng kerupuk Mas. Kayak malah bucarik YouTube kayak bolong kok anu pemirsa kok salah alamat. Alamat Melos gak lah iki. Nyemplungno proses penyemplungan krecek. Mana Mak? Ya. Ben kono Mbak Ten kok ora beti. Apa ora kok wis ana tugas dhewe lungguh-lungguh Mak, bukan denane. Dia bilang ceplok denane Mak lah. Ceplok apa? Sebelum apa dinginane kan? Sebelum dingin. Lah wis jelelatan ngono kuwi ya. Mak. Rebuh tenan, lelang ruh ditutul.
Ngoceh ndalar ditutul merah lho. Lho tenan to. Tenan kok ngambil aku pokoke. Karo kuwi prosese. Maju, yo. Penggorengan krecek. Wis mak lah. Krok. Proses penggorengan krecek. Krecek iki kerupuk ta dadine matenge. Biasane kan ngono. Piye woh iki gak enek sing dadi panitia yo gak enek ketua gak enek. Maju bareng iki platene. Dhewe-dhewe iki platene ketua. Iki toto platene dhewe-dhewe tenan. Mikir dhewe-dhewe ra enek toto-totonan. Apa nek sing ndoma khusus fokus golek duit iki. Wis gak mikir pokoke. Apa brandune kono penting tak cukupi. Aja nanti kok platen golek silian yo aja. Pokoke teko sejak nek apa. Penting gak gelang karo kalung aku. Golek dhewe-dhewe nak kuwi. Mama Sylvia. Sing duwe kaya ngene iki nek wis sing duwe wis gak repote barang ya amoh iki repote. Iki persiapane gerak kaya ngene iki nggo asul-asul nak pulang iki pemirsa. Jadi kita sudah ready. Omahe gak sedeng ka piye terus ngono kae. Ya, piye iki wedane kaya ngene iki. YouTube to, Pak. Heeh, YouTube iki. Piye to, guys polahmu kaya ngono kuwi lho. Gedang neh, peh jan tenan kok. Cit. Piye? Ki apa Cit? Terima kasih. Terima kasih cah medun iki. Jane medune ya kono enggak? Gedang neh kaya ngene ngeri. Iki gedang neh. Gedang neh mah. Piye Cit? Ngeplok. Heeh, ngeplok YouTube. YouTube ki. Ganti YouTube. Ya Allah. Iya ki. Nah, cuci mulutnya teko neh lagi lho. Abot nenda ya cukup sak cengkeh engko tak ilangi. Sik. Ciki sak cengkeh. Yo to. Kayak seneng beli. Niki Mas, bukane Mas. Oh, nasal kiriman ke. Laden le. Sing kanggo mburi tak pondong iki lho pemirsa. Sing kanggo mburi tak pondong wis gak apa. Piye lho ki? Jane aku syuting kok, Cit. Aku duwe tim syuting dhewe jane aku. Ya kono mbritno. Ora aku kontane kaya ya syuting lho, Cit. Tutno deh. Kan layar depan. Oke, ayo mlaku mosok ning kono. Mlaku. Oke. Enggak apa-apa. Nyambok iki kono ki, Mbok. Paling gak. Dawang tepung ambek ketan yo padha lho. Anune nduk kan angel. Ngelet sing ngelet sing. Aku ge ngokon. Ki persiapan jenang. Lah kok wis diulet iki piye? Ulet kuwi sing Mbok ulet lho, Mak. Ora apa-apa. Wis gak apa-apa dikum. Kadung ini gak apa-apa. Tapi nak mbok pilih lu nak milih. Heeh. Gak jare bisa dhewe iki beres. Ora kok
Asline kuwi ngono ketan kabeh kok ngene Mbak Iki lho, iki lho, Suti. iki lho, iki lho. Beras kondi tak tekoni. Kanggo Mbak Ani. Beras Mbok Ani nang rinjing aku sing nyeleh. Tapi ngisor dhewe iki beras. Kuwi kuwi kan tak leh nang kono tak leh nang anu to nang bak. Ro tapi iki beras. Iki lho beras Aku ro. Beras iki. Kuwi Dhuwur iki ketan kok ngene Mbak Ya wis. Tuti di bak mbok sok kono. Ya wis gak apa-apa. Iya juga iki. Wes. Gak apa-apa aku ora apa-apa. Wis ngene, terima kasih dipersani, terima kasih like, komen dan subscribe-nya. Mugi pemirsa sehat berpanjang yuswa. Mugi penuh barokah diparingi rezeki yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala. Wis donga-donga pemirsa, aku cinti gawe dongakno lancar, jemantu pemirsa tanggal 8. Semoga pemirsa juga lancar, sehat, berkah barokah. Bagi subscriber Makjum Channel dimanapun Anda berada, donga-donga pinaringan sehat. Aku ya didongakno lancar acara mantu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat dan senyum ceria dari Mae. Ya kita tekok sing jenang ya, tekok Juli aku kok. Sore tak tekok Juli. Beras iki. Gak paling gesel kekuatannya ngalah sepiro. Beras mbek ketan ya.